rumangsa ayem atiku. Senajan aku mapan ing desa, kahanane kaya ngene wae. Nanging yen aku nyawang tetanduran sing ijo royo-royo kae, sedhe welik meneh mesti aku bakal ngupan. Ayo kebangetan adikku loro. Wis bedhog kaya ngene kok ya ora ono kiriman sing teko banyu-banyu. Sampe disenengane kok rasan-rasan to Kadingare nyamene diusul sawah. Iya ngapurane to, Kang. Yo iki sakanane yo Kang wong aku mau ora masak sego. Arep masak beras entek kok wong tokone tutup. Iki gedang sing mbok tandur ning mburi omah kae. Wis mateng iki. Wis mateng, terus tak tegur karo adimu Ranti. Ya ora apa-apa, sing penting kena gajel weteng. Kuwi besok aku durung sarapan. Piye legi apa ora, Kakang? Legi. Iki tae. Kita apa? Teh, Kang. Neng legi. Aku mau lagi bar tuku gula, Kang. Yo ngene, Iya, Kang. rumangsa sumuk aku tak jebur ning kali. Sampe Meneng papan terus. kerja. Iya, iya, Kang. Sing hati-hati lho, Kakang. Ojo ning SD aku. Wis tak sabar, Kakang. Wis sekar-sekar pepujan Sri Kresna sekar pepujan Sri Kresna wasta Yen pancen kowe durung ngerti wis pas. Jalaran mbok menawa lagi sepisan iki kowe ketemu lanangku. Nggih, nembe sepisan iki kula ketemu kalian jenengan. Nyuwun sewu panjenengan menika sinten sih kisana? Aku Raden Pancoko. Putra saka Kabupaten Pasir Batang ki aku Dawayu. Oh, jenengan. Bali takon sapa kowe bocah wayu? Kula Pandan Wangi. Pandan Wangi. Nggih, kula Wuranti. Lho kok di Wuranti lan Pandan Wangi. Nggih. Jumbuh kelawan pawongane. Jenenge apik. Pawongane uga becik. Kaya kowe wong loro Lagi ki aku ngerti wong wadon sing ayune kaya dening kowe. Ning Pasir Batang akeh wong wadon. Ayu keng tanpa cacat. Nanging ayune wong wadon kuwi ora bisa ngumpuli barang ayu. Iya to. Luwih ayu kowe. Gekek mengke jenengan ngapusi. Ora di ana utara Jawa bocah wadon ayu-ayu. Kok gumun trimo karo bocah saka desa. Aja percaya karo wong lanang sendiri. Lho ora percaya. Sawangen. Aku piyai luhur. Nggih. Aku putraning Pangarso. Nganti kowe tak bradak tenane mergo aku tresno. Lah nggih panjenengan menika le. Kok nggih bradat kalih bocah desa niku pampriye napa? Wong nembe tepung mawon sepisan niki kok kandha seneng gampang men kandha seneng niku lho. Aku dhewe uga gumun. Lho, Ketemu lagi sepisanan tuwuh rasa tresno. Gelem kowe dadi bojoku. Mengko tak mulyake ning Kabupaten Pasir Batang. Lungguh dadi garwa prameswari. Mergo sadurung kapan meneh aku bakal dadi adipati ing Pasir Batang. kula napa adik kula Muranti? Ya wong loro. Lho. Oh iya. Panjenengan niku lho. Umumé niku tiyang gadah garwa niku setunggal. Lah Iya. niki kok bojo Mbak Yu Adi dipek kabeh. Yo tak wayuhno. Lho. Wayu. Iya. Yen aku diwayu ya mau Mbak Yu wong tresno kok. Apa meneh awake dhewe iki Mbak Yu Adi kok arep diwayu. Terus rasane ati piye? Iki lho.
sapa manis kaya sira Bayu iki lho sedulurmu wis lunga. Bayu. Iki saiki karijen kowe karo aku. Aku to, Dek. Yen kowe gelem ora rekoso. Lah kula mboten tresna kali panjenengan peksa niku pripun to? Gak gelem. Boten. Tenang. Monggo panjenengan pados wanita sanes kemawon. Tolong! Aduh, tolong! Lagi mah aku yo wis hati-hati kok. Mangsaku dan gremes yo wis terang. Kowe iki sapa, Gus? Kula bocah saking dusun, saking Pertapan Indropuro. Saka desa. Yo pantes. Sandang penganggomu kumel, anggone apeke ora umum. Nggih, Dadi kowe wong desa to? nggih. Jenengmu sapa? Kula Joko Panutan. Cukup panutan. Wih. Dadi sing jotos aku ki kowe to. Itu Wah. Lah kok kowe wani jotos piyai luhur? Kira-kira ki diregani piro jotosan? Sawangan.
pipiku nganti abang koyo ngene mergo kok jotos. Lho jenengan piyai to? Lho. Durung ngerti to? Dereng ngertos ya. Sawangan. Sandang penganggoku emas inten berlian. Iki mbokku mangan. Yen didol pitung turunan ora bakal ngentok. Aku gumon ya. Lah gumune nggon ndi Kakang? Aku wong sadar penganggone apik ning Terus. udah pari peksa wong wadon yang setengah edan. Ya kuwi anak sing ora duwe isin, wong Nggih. ditampik kok isih meksa. Wong piyai kok. Mergo dhewene durung ngerti. Nggih. Ngerti apa? Yen wis ngerti, mesti bakal gelem. Cukup panuntun. Nggih. Panuntun mau sapa mau? Nggih, panuntun. Jeneng kok Joko Panuntun ampang. Nggih. Kulo saka panuntun. Panuntun. Nggih. Becike kowe ora usah melu cawe-cawe perkara iki. Nggih. Suminggir tak wae bondo donya sing akeh Nggih. kanggo urip ning desa. Apa kowe butuh sandang aku sing apik? Wah, kula mboten butuh bondo donya, menawi bondo donya niku kula mboten cukup nek kula niki mesake bocah wadon iki lho. Jenengan niku piyai agung nek kok koyo brandak. Malah ino karo aku. Anjir to. Iki sambungan apa kelawan bocah wadon iki kowe? Dede salak dede kadang nek kula niku enten bocah wadon udah pare peksa kula mboten tega. Kowe sampean ngapik tenan yo Kakang. Alah. Tetulung kelawan Aku aku ki lho. Tangane. lahir batin ora mawa pamrih. Tenan Kakang. Iya, tenan. Wah, yen kaya ngono yo bejo tenan aku Kakang sesampan telu. Rumah ketemu. Kowe demek ngono aku milih. Iya. Terusno. Ini Kakang cedak lawan aku. Aku wedi mengko iki di udah pari peksa, aku diprawoso. Kakang. Mamere wong kare. Wong ki yen kok wong desa ki sing lempeng galeng. Ora usah golek wong wadon digolek. Anu Ngono ya Kakang. Aku ora mawa pamrih lho pun to Den. Mbok dipun lajengaken. aku mono putra pengayoman ing pasir Batang. Jenengan Kowe ngias karo aku. Yen kowe tak kandhane ora gelem tuhu. Apa kowe ora iman nyawarang nyawaku? nggih sakjane nggih ngeman Den wong niku wong desa. Padha-padha wong desa Dadi kowe tetep arep sabila tetulung kelawan bocah wadon iki. Nggih ah. Yen kowe ngono kelakon pisah nyawamu syukur kowe. Sing hati-hati ya Kakang. Lima putra priya dayang durna sila jasana Kakang Joko Panutan, jebul sampean niku sekti tenan lho ya Kakang. Ora gawe dor ning aku sekti. Yen kaya ngono sampean jempol. Aku nulungi sampean kok ora mawa pamrih kok. Yen kaya ngono aku matur nuwun ya ora Kakang. apa-apa ya. Sampean wis tetulung lawan aku. Yen to mau ora ana sampean, Besok wah, hati-hatine sampean yang mlaku-mlaku. Nampaknya apa sampean iki jotos si wong iki? Sampean iki sapa Tepungki. Swendro aku. Swendro. Lho sampean iki jotos kula niki salahe napa? Piye? Kowe takon. Nggih. Kowe takon salahmu. Nggih. ah. Salahmu wis cetha kok gendong kok indit kok kempit. Kok kowe ora ngrumangsani kleru ora ngrumangsani kalah. Lho kula niku mboten tidak napa-napa kok. Sapa iki? Duka wong kula niku nulungi bocah wadon iki. Sak temene iki ki adikku. Wadine sampean. Lho sampean kok ngopet ke kula lho. Lho, nyatane cetha. Nalika aku ning Tegal mau adikku Pandan Wangi Kauranti iki diberi adat pawongan. Ora ana liya pawongan iki mung kowe. Nggih ngeten lho, niku senes kula. Pawongane niku liya, kula malah nulungi adine sampean. Iya Kakang. Seh. Nganggo pawadan apa wae? Aku ora percaya jalaran apa? Mripatku dhewe sing ngerti yen kowe sing beradat adik. Gus. Mumpung durung tak odol-odol wadukmu, durung tak sempal balungmu. Ngaku wae, kowe iki sapa sak meneh? Nggih dipun manoke iki. Jeneng kula Joko Panuntun.
panuntun. Panuntun. Wong saka ngendi? Kula saking Petapan Endra kula. 2 kilo. Yen kowe seneng adikku aja kaya ngene carane. Eleke kaya ngopo? Iki sing duwe sedulur, isih duwe omah, lan isih duwe wong tuwa. Yen kowe seneng tembung wong tuane, aja kaya ngene iki. Senajan kula niki wong desa niku kula mboten tau minta Allah. Nggih. Perkawis sadene sampean babar pisan kula pun kula kalih jenengan menawi kula mboten nate bradat adine sampeyan. Apa ya, Kon? Iya kok Kakang, sampean ki aja grusak-grusu. Iki mau aku arep nimrawasa Raden Pancaka. Lah terus Kakang Joko Panuntun sing tetulung lawan aku. Dadi sing bradat kowe dudu pawongan iki. Dudu. Yo njaluk ngapura aku. Wis mari jelotos jaluk ngapura. Ya sepurane, wong aku montok jare. Mosok adikku sing ayune koyo ngene dibradat wong lanang. Upama kowe dadi aku. Ya ora nesu Nggih ngono. ora mah itu jenengan iki bromo tatene sampeyan. Jenengmu mau sapa? Cukup panuntun. Joko Panuntun. Nggih. Nganti kok kowe ledang ngono tekesine disupadas ini jenenge Tenane kula niku kepengin ngertos dalane teng Gunung Slamet niku pundi nggih. Gunung Slamet. Nggih. Apa kowe durung ngerti tenan? Oh babar pisan kula dereng ngertos mbok kula nyuwun tulung diduduke dalan tumuju teng Gunung Slamet. Rene. Iki mlaku ngulon, iya to. Kaya ana sempalan dalan kae. Sing ngalor kae tumuju ning Gunung Slamet, sing ngiwa kae jurang. Aja menggok sing ngiwa, menggok sing nengen ae. Oh, sing nengen matur suwun nggih. Yo sing hati-hati. Sampean tutup iki piye to Kakang? Karepmu iki piye to? Joko Panuntun kae njaluk tulung, ya to. Pengen ngerti endi Gunung Slamet. Lho nyatane yo Gunung Slamet dalane yo kae. Lah aku ora iso cedhak lawan Joko Panuntun. Kok Ya wis yen kaya ngono, ayo ditututi wae Kakang. Rasane suwek. Tutut piye? Lho kae apa nek Gunung Slamet to? Aku ning Tegal ae, ayo mulai wae. Ora, ya wis yen kaya ngono, aku sing arep sumusuh dhewe. Piye cek wong wadon koyo ngono. Hei, berarti. Berarti. Kawi soto soto temangan Iki ana panganan enak. Pundi panganan? Dipangan mateng ya enak. Mentah yo gendhalek. Napa? Sing dipangan iku napa? Sing dipangan. Kowe nek ora ngerti perlu tak wene ngerti. Pundi wong mboten enten panganan jenengan iku kok ngendika. Sing dipangan enak kuwi barang sing tememplek ning awakmu. Lah, napa ta? Jare. Susu. Sajroning jare Ah, jenengan niku sinten ta kok ngendika kados ngaten? kowe kok ora ngerti aku iki. Kok kleru. Lah kok luput niku wong kula kepanggih panjenengan ki nembe sepisan niki. Wong sak donya, Hah? Sak donya? wong sak jagat iki kepengin weruh pasuryanku. Kepengin weruh gambarku. Nggih. Bupati sing kondang kaonang-onang kaloko sundul ing antariksa nganti ngebai jagat raya. Bupati Pasir Batang. Oh, panjenengan bupati to? Ya. Ngoten nak wedok. Wedok. Dan niku wa bupati? Bupati iki ya lanang. Lanang nggih Pak Pati ya. Sambel diduri. Napa? Nek ora ngandelke mbok tiliki. Ah, nek ngoten nggih enten pariane meleh. Apa? Tali pangan rakyat. Lah, Dan maksude. dituli girap-girap. Aja nek ngono kowe. Napa? Ora grab, kene mah kowe tanduk. Napa kok tanduk niku? Jeneng sapa, Dik? Kula Pandan Wangi. Kula niki Pandan ajeng Wangi. nyuwun tulung kalian panjenengan.
Apa? Maniku doyak-oyak calana ngajeng dipek bojo. Kira-kira sing ngepek bojo kuwi iki nom apa tuwa, sugih apa mlarat? Nggih enom, nggih sugih. Sak kondi? Mboten ngertos. Mateni. Namine Raden Pancaka. Jenengan malah ngaget-ngageti kula lho. Sapa? Raden Pancaka. Raden Pancaka. Nggih. Kuwi rak mesti satriya saka ing Pasir Batang. Lah, sak tunggal kalian jenengan. Ya. Iku anakku dhewe. Lah, malah Pak karo anak padha wae. Wis ngene ya, sayang. Lah, sayang. Perkara Pancaka anakku disisihke. Mergo anak tetep kalah karo bapak. Lho. Terus Kowe tak tulungi ning ana pitukane. pitukane niku napa wong kula niku cah desa ora duwe dhuwit, ora duwe napa-napa. Duitku pirang-pirang. Lah napa? Pitukane ora naliya kowe kudu gelem tak pek bojo. Lah. Jenengan niku nggih aneh. Wah, Lah wong anake jenengan Raden Pancaka sing genah nom ganteng, kula mboten purun napa melih jenengan. Mate Loh, wong. bapake Apa tuwa. meneh aku wis tuwa tek elek ya. Lah nggih. Mosok gelem kok kowe. Nggih mboten. Tak kandhani. Napa? Aja mbok pandang tuane, Dik. Terus dipandang napa nih? Gematine. Gemati. Kasih sayange. Kasih sayang. Lho iya, kuwi iki ndirupa sing ayu. Golek wong lanang sing sugih, Nggih, golek wong sing ganteng entuk. nggih. Ning sing angel, Sing angel napa? sing angel. Golek wong lanang sing ana kasih sayange. Kasih sayange gemati. Hmm. Gemati niku tegese ndang mati. Ya ampun iki. Pun mboten. Ora tak bojo. Mboten. Tak peksa. Loh, ampun. Aku bupati lho. Panguwasaku tanpa winates. Sing kula nyuwun pangapunten Kanjeng Bupati. Iya. Nek kula mboten tresna panjenengan. Kowe Kula jumil dereng ngerangki aku. seneng duwe bojo. Aku nembung lan kowe. Nggih. Lho ora? Mboten. Lho ora? Oh. Aku ora panggih bupati ning Pasir Batang nggih. Aku ora panggih kowe. Kowe iki patih sigalo Pancen bener. kaya walang disuntik. Wah, ngino kowe ya. Iya. Mapan beneran aku ketemu lan kowe. Lha opo mabar ki? Biyen aku gegayung duwe tak rubuhi segalo. Yen bisa ing papan ki temton kowe apa aku sing bakal. Iya, dik gerak ya kowe. Kita mati. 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 Tapi ya. Bisa sumbang. Wah, Lah, anjing mana ki? Nambar pusaka ora kosong pisan. Gawat Don. kalih priya-priya Besok meneh yen laku Setan. Sandang penganggumu apik. Ning tumindiakmu ora becik. Seneng wadon nak dalan-dalan kok anggap pedhus kowe piye, he? Seneng. Lho nyatane adikku beradat mau. Sing brandat adikmu sapa? Lah sapa? Enak kowe. Kowe iki jane sapa? Kepengin piye aku? Patih ana ing segala. Ah, tenane. Pateh iki galo. Wah, nyun sewu ndro pateh. Nek kok gak ngomong iki karepmu piye? seto. Sing aneh ki ya sampean teko-teko nesu jotase ora ditakoki dhisik to, Kakang. Sekarang lu golek kowe iki sapa? Lha nang Tegalan ora ana wong loro kabeh. Bingung kali tak goleki. Iya. Aku luwih ngeluh. Kok iso? Metu kok kandang macan, mlebu kandang boyo. Cocok ben caplok sisan ngono. Nyun sewu ndro pateh. Iki adik kula jane niku. Besok meneh yen wis dulur iku ditaleni ning omah gen ra keluyuran. Lah. Niki wau ngirim kula to Jenengan Tegalan. padane kewan ketaleni teng omah. Ngene wae. Piye, Kang? Adimu Ranti mau to. Heeh.
Aku ning munggane Gunung Slamet jarene. Nggih. Enggak Gunung Slamet. Terus Munggah Gunung Slamet. Nggih. Yen ngono nunggal kar. Misalnya jenengan. Ayo barengan munggah ning Gunung Slamet. Jenengan sing teng Gunung Slamet. Pancen bener. Monggo diraku. Nggih. Wayah dudu wayah ana bocah wadon ngeledang ngono sak tengah alas. Lho bocah ayu. Nggih, Sopo satrane? kula Indraswari. Indraswari. Arep temujune menyang ndi? Niku ajeng teng ngene Sigalo madosi Bapak. Kowe arep temuju ing Segalo. Apa kowe ora kolak pawarta? Yen wektu dina iki Segalo lagi ayun-ayunan perang kelawan wong-wong ing Pasir Batang. Yen nganti kelakon kowe tumapak ana ing Segalo, apa ora mengko bisa diarani mundak kecipratan gedhe? Ning kula tetep ajeng bacot. Kula pengen ketemu Bapak, ngaten mawon kok. Tenane aku ngeman kelawan. Atas sing kowe bocah ayu rupamu, ning kowe mlaku kaejenan saya-saya arep papan ana ing Segalo. Tepungke, aku Raden Pancala. Raden Pancala. Kalebu putra Dipati ing Kabupaten Pasir Batang. Tinimbang kowe mlaku kaejenan tumapak ana ing Segalo. Saiki apa-apa anaten. Kowe bali bareng aku ana ing Pasir Batang. Wah, nggih mboten. Mawi kula nderek panjenengan mboten kepanggih kalih bapake kula. Yen perkara kowe ketemu karo wong tuamu gampang. Mengko aku saguh sabiyantu kelawan kowe goleki wong tuamu. Pun mboten sah, kula tak budal piyambake mawon. Kula tak liwat nggih. Mengko dhisik. Aku arep tepung kelawan kowe. Sakwise aku tepung kelawan kowe, aku arep srawung karo kowe jan. Rawung atur pundi lah niku wau pun tepungan kok. Tenane aku tresno kelawan. Kok tresna, ampun tresna kalih kula. Yo gene kaya ngono. Nggih mawon sepisan ketemu teng mriki kok nggih. Langsung tresna. Najan aku lagi ketemu kelawan kowe sepisan iki, nanging aku ora bisa selak marang batin. Yen aku pancen tresno kelawan. Lah, kanje yen tresna niku lak mboten ngaten niku caranipun. Kula niku nggadahi wong tuwa. Oh, dadi mung perkara kuwi. Nggih Gampang. kedanipun nggih nembung. Waton kowe gelem nampa marang katresnanku, aku saguh. Ketemu kan wong tuamu, yen wis ketemu bakal tak tembung tak boyong menyang ing Pasir Batang. Gelem Kula ya? mboten golek bojo. Yen ora golek bojo golek apa? Kula ajeng golek bapak wau kula mun ngomong kalih jenengan ajeng golek bapak. Dadi bocah wadon ki aja bodoh. Iki ana bocah lanang sing bagus rupane, sugih bondo donya. Putrane Nalendra. Yen kelakon kowe ora bebarengan kelawan aku sing mukti ora mung kowe dhewe. Nanging wong tuamu kok bakal mukti iki kok. Jenengan pancen bagus. Dadak bondo donya. Ning emang Emane apa? kula mboten tresna kalih jenengan. Witing tresna jalaran saka kulino. Witing seneng jalaran mergo kulino bareng. Mboten usah mbacet ngaten. Yen saben dina kowe tansah cedhak kelawan aku sithik mboko sithik mesti bakal tresna. Gelem ya bocah? Mawon jenengan ning kula mboten. Gelem apa ora? Mboten. Gelem apa ora? Mboten. Lakon tak. Oh iki tak kandhani. Nek lunga bapakku iki karo Simba. Selak kepengin weruh bapak iki kaya apa? Aku ki kangen lho, Mbok. Ning dalan ki akeh Bathara Kala yo yo. Akeh wong sing ora apik. Nek Bathara Kalane, Mbok. Sampean ngoyak-ngoyak anak kula. Lho niki anake menungso ora anake pitik. Ora anake kewan. Pancen ora tak selaki. Nganti aku moto-moto kelawan bocah wadon kae mergo aku tresno kepatipan. Napa ngoten niku carane wong tresna? Yen ora kaya ngono njur kaya apa? Sampeyan niku teko teng omah kula. Ora ketang elek-elek kula niku gadah rompo. Nembung kalih simboke kula niki mboke. Oh, dadi kowe wong tuane. Lho nggih. Yen ngono tiwas kebenaran. Dene aku kelakon ketemu kelawan kowe ning papan kene. Tepungke Raden Pancala, putra Dipati ing Kabupaten Pasir Batang. Putra Bupati. Lho,
Bupati niku jane rak kawuhe niku jembar. Sekolahe dhuwur. Kabudayane becik. Kenging kangge tulodo sedaya para wong-wong dusun ingkang kados kula. Lho sampean putrane bupati kok ora duwe kasusilan. Mboten gadah kabudayan. Ora usah dadak penjarawane kelawan aku. Kula mboten nyeramai mboten. Aku ngerti endi sing luput lan endi sing bener. Ning kabeh ki mau aku ora bisa silak marang batinku. Nganti tak rewang aku tumindak sing kaya ngene. Iki mergo aku tresno kelawan anakmu. Sampean tresno nggih monggo. Ning niki anak kula gembel 9 sasi 10 dina. Totoane nyawa Raden. Yen to wonten ingkang jejamah dhumateng anak kula mboten trima. Nggih. Nuwun sewu. Kula tak ngelingke sampeyan. Sampeyan kuwi suwijining putraning bupati. Kudu kena kanggo patuladan. Kena kanggo kaca brenggalaning sakabeh para kawula. Kok mboten ugal-ugalan kados sampeyan. Kula tak takon nggih. Sampeyan iki anake bupati tau sekolah napa mboten? Lho mestine wae aku sekolah. Nek sekolah niku diwarai barang sing elek napa sing apik? Mestine wae sing apik. Lah sing apik tumindak sampean kok elek. Yo mergo ing ngarep aku wis kono. Nganti aku tumindak sing kaya ngene dasar aku matur. Aku mergo tresno kelawan bocah wadon iki kae. Kula boten seneng duwe mantu sing tumindake kurang ajar. Nggih. Mantu senajan sugih putraning bupati. Iku mboten ngajeni dumateng wanita, kula mboten seneng. Kowe ora seneng dhe mantu kaya aku. Ora seneng dhe mantu putrane bupati. Boten. Setan. Jajal karo putrane bupati. Ora kadene kelawan aku. Setan. Banjo! Bawang tenang sih. Opo sing tok karepe kowe karo kowe baru seneng karo bocah wadon. Kowe watak satriya. Nanging watak satriyamu ilang. Karana kowe tumindak sing ra bener. Sing wadon kuwi sarurike. Mbok kebur ana mbok patenono tetep mati. Nanging kowe menungso ilang kamanungsamu. Nek kudune kowe kudu ngerti jejering kowe putra pengayoman kudu bisa ngayomi marang sapa wae raketang iki. Kaulamu Ora usah dadak pengaruhe marang perkara. Kabeh iki mau pancen wis santi ning ati. Yen ku tresno kelawan bocah wadon kaya bupati, Pak. Marang sapa wae. Ora mawas dalemu. Yen karo enggonku seneng karo bocah wadon iki. Kudu pitungan kelawan aku. Oh, ya. Tak regani apa sing dadi kebetulan. Lakon tak jek ragamune papan tak kodeng balung. Aku mah kalah kelawan kowe. Nanging rasa tresnaku kelawan Indraswari ora bakal bisa ilang. Nganti putri jagat aku tresno kelawan Indraswari. Ya, bagus yen kaya ngono. Kowe kena tresnani kelawan Indraswari. Nanging ana bebanane. Jur apa bebanane? Bebanane yen kowe bisa sabiyantu kelawan Kanjeng Pangeran Tejanom. Rebut panguwasa ana ing Sigaluh. Kanjeng Pangeran Tejanom. Iya. Iya. Kanggo ngetokke gedhe rasa tresnaku kelawan Indraswari. Tak sakui pitukon. Nek ngono saiki kowe tumuju ing Gunung Slamet. Gunung Slamet. Pangapuntenipun ingkang ageng. Kula sakmenika sampun ganggono menawi sedaya tumindak kula menika sampun lepat. Nanging kados pundi malih, kula mboten saged silak dhateng raos manah. Kula tresna dhateng putra panjenengan. Menawi ngaten lahir batin yang tresnani dumateng anak. Lahir temu sing batin kula tresna dhateng anak panjenengan. Ning sepisan menika kemawon. Penjan nyempalani yang diotosi wong wadon kang sampun sepuh kados kula. Sampun ngantos penjan mara tangan dumateng anak kula Indraswari. Kula janji
Menawi kalampah kula didhawuhan kali Endraswari, kula mboten badhe tumindak ingkang kados mekaten. Manah kula takut. Manah kula sakit. Biyen kula jumateng kula nanging gedhening katresnan panjenengan kalian anak kula Endraswari. Panjenengan kula paringi pangapunten. Matur sembah nuwun sanget. Raden Pancala. Sakmenika panjenengan menawi tresna tuhu kalian anak kula kudune derek kula. Tindak wonten ing Gunung Slamet. Ing Gunung Slamet. Menawi ngaten sampun atus kedangun. Monggo. Ayo nggih. Seneng karo aku. Kok piye sampean bingung? Ya ora apa-apa, aku ngregani. Kowe wani nembung seneng karo aku, wani nembung tresno karo aku. Lho kok diregani ini padakno lombok wae. Lho tegese kowe iki bocah wadon sing kendel. Wani bloko babagan tresno. Ngono lho. Lah terus angsulane sampean kepiye, Kakang? Kepiye ya? Ya wis tak tampa. Ning. Lho kok ana ning? Nenge apa, Kakang? Besok yen kekarep aku wis kelakon, kowe tak dadekake bojo. Tenang, sampean ora nyegrani janji. Sampean ora ngapusi. Ya wis, yen kaya ngono, aku percaya kok Kakang karo sampean. Tenang, Kakang! Rene!
umpama aku dipek bojo kelawan Kakang Joko Panuntun, sampean piye? Umpama ta, nek ngono ya ora apa-apa. Sik. Ora umpama kok Bayu. Terus Dipek bojo tenan. kowe tresna karo Kakang Panuntun. Lahir batin aku tresno kok Bayu. Wis ngene, mergo aku kuwi welas karo kowe, aku gelem diwayo. Ning kowe tak penehi Siti. Lho, kok Siti? Ya aja ngono to Bayu sing adil. Lho, Siti nek ora gelem ya tak pek dhewe. Aja. Ayo. Yen kowe gelem tak wayo, wis seneng karo aku pengen dadi bojoku, aku njaluk pitukono. Apa lagi ngono? Duduhke dalan ning Gunung Slamet. Selamat. Sampean dadi durung ngerti Durung dalane. ngerti. Iya, Wis, ayo. ngene. Ndang Sampean tak beresan. wenehi ngerti sampean manut lawan aku. Ayo. Aku ya gede. Sampeyan niku nggih ngoten lho, sampeyan niku ya prameswari teng Sigalo. Lah kok ngantos lambrangan ngeten niki ajeng lan napa? Dan kok ngerti yen kula niki prameswari? Lho lha nggih napa mboten? Lho nggih. Lho lha nggih lah kula niku ambak-ambak ngeten niki wong resi kok. Ngerti sak jroning minara. Kula niki digangken ning Gunung Slamet, jare kula nggih goleki anak kula, goleki bojo kula. Nggih ngoten, ajeng goleki anake sampean kalih bojone sampean. Nggih, dipun rantos mangke rak kepanggih. Terus sampeyan piye? Sampeyan niku nggih ngomoten wong karo bojone kok dadak ora ngerti. Lah goleki kok teng Gunung Slamet. Wong sampeyan niku ya bojone pangeran. Kula menika dipun tedahaken tiyang ingkang ngagem topeng ing Nyolowati. Kula kedah tumuju wonten ing Gunung Slamet ngaten Sang Wesi. Dadi bisa tinemu ning nek wis munggah Gunung Slamet. Perkara niku mangke galane kaya nami kula Raden Pancala. Kula menika putra saking Kabupaten Pasir. Saking Pasir Batang nggih. Dene wigatos kula minggah wonten ing Gunung Slamet, kula badhe ngrawedakaken papan durungipun Pangeran Tejo Anom. Oh, ngaten. Lah kapran apa karo Tejo Anom niku? Dede sanak dede kadang nanging kula kautus pados sabela dhateng Pangeran Tejo Anom. Menika calon mantu kula Sang Wesi. Oh, calon mantu to, Wak. Calon mantu. Nggih, Iki anak kula ngeten. Daswari. Mamrih mangke saged kepanggih jenengan Pakti.
Lah nggih napa mboten sampean pate teng Sigalo? Nggih, kula leres. Lho lah nggih. Lah sampean niku kudune ra njaga katentreman wonten ing Sigalo. Lah sampean kok nganti munggah teng Gunung Slamet. Awit Sigalo menika sampun dijeki dening Tejo Kusuma. Nggih. Sampun dijeki Sinduku. Oh Sigalo saiki dikuasani dening Sindu Pawaka. Ora Sindu Kesuma. Ah Sindu Kesuma ki ana dhewe Kalebet. Lah wong kula niku kursi ya ngerti. Yang pinter niki. Lha saora-arane wong kursi. Ya ngerti sajroning winara. Lah kae sapa? Anakmu piye? Welek ngene lek kula niku Suendro yang Padas. Suendro saka Padas. Lah kae sing wedoke Oh adimu. Lah kok nganti munggah nang Gunung Slamet? Tenane kula niku goleki adine kula setunggal, Uranti. Adimu Wuranti. Nggih. Hanya kene ana Wuranti apa ora? Mboten enten. Lah ya ora ono. Niki adine kula Oh, lah wis ketemu lho. ngetutne jagung. Ketemu jagung. Endi jagone? Sapa iki? Joko Panuntun. Tenan kok piye? Kula dumugi wonten ing Gunung Slamet menika Bupati Kyang Sepuh. Ing nami Sindu Negara kalan Ibu Kayat. Kowe kok kandha nek kowe anake Sindu Negara. Yung sing kandha kowe sapa? Enten pawangipun bapak kula wonten ing Indra-Kila. Tenanipun kula Pangeran Tejo Anom putra saking Sikang. Pangeran Tejo Anom. Ngene ya. Kowe aja gampang ngaku kang jeneng Tejo Anom. Iki ana pawongan sing luwih ngerti. Sinten? Nek bener-bener kuwi Pangeran Tejo Anom. Sinten tiyange niku? Iki lho pawongane. Coba titiken. Sinten? Titiken nek pancen bener-bener iki Tejo Anom, iki mesti putra saka ing Sigalo. Mongko Sigalo kuwi yo darbekmu. Bapak pripun niki? Estunipun kados Lho, Mbak. menika Bapak. Titike nggih. Cetane pripun niku kok mboten pitados? Bingung Mbak golek. Bapak. Wis Dukul Gunung Slamet. Niku lho petak. Lah iki rak dukune. Kula iki ning mboten gawa gedhang. Aku ora butuh gedang. Lho biasane dukule lek jalane gedhang setang. Lho. Terus niki gelas kalih teh, Mbak. Biasane Nah, gedhang. ora perlu gawa-gawa. Nek iki kok resik iki kok jajan seneng. Nah, ya iku. Beton apa? Iki rak sok kulino nyamikan. Mboten mimikan. Ora nek mimikan ki. Berarti iki mimikan. Lah iki yen iki ya mimikan. Nek sing mimik ra dudu aku. Nek mimik sinten? Lah sing ponang Jabang sitok anakmu to. Nggih Tejo Anom. Lho, lah iya ndi? Lho sakniki estu Tejo Anom mboten? Sing kok Tejo Anom. Lah niki Niki anak kula panuntun. lho, anak karo ra dudu to. Joko panuntun anak Bapak, rumiyin jenengan nggih ngendika. Pangeran Tejo Anom. Lah iya. Lah nggih, Bayi. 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 Bayine niku Pangeran Tejo Anom. Dewasane niku Kakang Panuntun. Estu Bapak. Menawi Nggih, Ta. kirang pitados menika gadhaipun Ibu. Wah. Oh, terbaik dulu ya, Bapak. Lho, iya nggih. Upama kowe pangling lan aku iki suarane rak ya kudune ora pangling. Ya aku iki Sindu Negara, aku bojomu, aku gak. Menapa kunjungan namur laku kanthi dados resi? Ya kabeh iki mau rak
saka pitulungane wong sing mawa topeng. Rene aku wis katrikung dening kadangku Sindu Pawaka. Aku njur kudu tumuju ana ing Gunung Slamet, madhepok ing Gunung Slamet. Lha nek nggih ngoten lho Bapak. Nggih, Bapak. Lho kok Bapak jenengan kok kudu Kula niku ngeken munggah teng Gunung Slamet. Sing perintah topeng. Topeng. Kula nggih, Mas. Menawa ngatur sami kalih kula Bapak. Wah, Ngantos iki kula kok ndak wonten wonten ing Gunung Slamet nggih dipun kongkon kalih. Lho kabeh niki kok saka topeng. Kula niku Raden Pancoko. Putra ing Kadipaten Pasir Batang. Iya, iya. Nalika semanten kula niku Sek. Aku kok kurang percaya. Pripun, Bapak? Kowe iki ketahe kok anake pasir cepu. Kok pasir cepu pripun? Pasir batang. saestu. Ora rasa sembrono. Kowe iki pasir cepu, pasir muntilan. Lah kira tidak batang. Bangun apa? Buktine apa? Komandan, Sawangan. Engko teko ekte iku teko jam. wis ora iso. Kowe tetep pasir muntilan. Kula niku putra Adipati ing Pasir Batang. Wah, ngendekno semen. Tepung gelangaken kula padi ngantos kula munggah teng Gunung Slamet. Goleki sapa? Kula niku goleki resi sing mapan teng Gunung Slamet. Aku yo resine. Sampai Jenengan apa? Lah iki ya mapan ning Gunung Slamet. lho, saestu lho. Eh, Sampeyan niku ampun ngaku-ngaku lho. iki bapakku. Kowe iki sapa? Aku anake. Lho nek kowe kabeh ora ngerti aku ki resi. Nggih. Ora sah mara rene. Lah kok mboten. Wah, Lho iya, Dodo. jenengan iku pancen resi ning ingkang Madepok wonten Gunung Slamet rak sing resi niku. Yo, nggih. Sampeyan niku ngaku-ngaku lho. Sampeyan niku ngaku-ngaku. Sinten sing asmanipun Resi sinten nggih? Resi sapa? Ayo. Ayo. Sapa? Kula niku capet-capet eling capet-capet mboten saestu. Kula ngupadi resi kepadekon wonten Gunung Slamet. Lah iya. Kula niku putranipun Adipati ing Pasir Batang. Lho ngene ya. Resi kowe oke sing Madepok ana ing Gunung Slamet kowe oke. Sing tok golek iki jenenge Resi sapa? Sinten kula kok lali. Ya ana Resi Jarwi, Resi Jarwo. Kuwi ya ana Jarwita kuwi ya ana. Saestu napa? Ana oke. Kabar sing kula tampi resi sing mapan ten Gunung Slamet iku namung setunggal. Sapa? Lah nggih niku. Lah kowe iki sapa? Wah! Sing Nek niki mboten niki. Kula nate nyetos. Niki patih. Iya kowe wis ya gawe iki gegere. patir sapa? Apa wis arep wani karo ngene apa ora wani? Anak. Sampai wong tuamu wis mati tak pateni. Teh. Kalem. Wis iki ana ing padukan. Yai, Kang Mas Pancolo. Wah, Pancolo. Kang Mas. Oh, iki to. Lho ngono kaya jare Sing ngene. diarani Satrio Pancal-pancalan. Aduh, Raden Pancoko. Lah ya Pancoko. Niku Pancal. Kula niku tumuju kang Gunung Slamet badhe nyuwun pituduh. Tumindak kula niku mon candala ing budi kula badhe ngrebahaken negari Sigalu. Sing bodo wani apa? Lho. Nalika semanten kula niku pancen ampun. Prajurit kula niku 30 genap. Gandeng kudanan, kok seprapat jam. Lempem kare rondar. Gandeng kudanan, kok seprapat jam. Saestu. Niki musuh kula nalika semanten nggih niki patih ten Sigalu. Sing buku bondoman saya. Melayu. Nalika semono kowe perang karo aku kalah. Kuwi nek Rajut semono. tupes-tupes kang tanpa tilas. Saiki ne, Kok kae Pancolo. saiki ne, selagi wong tuamu tak pateni ndek mau. Aku krungu wong tuaku mati. Wong tuaku mati. Aku arep tobat. Wong tua mati kuwi ngunduh wae Karti. Pak Karti. Lah ya Pak Karti sing elek Karti. Lah paham iki ya ngono. Sinten resi ing Madepok wonten Gunung Slamet. Lho pamungan. Menika kan sang resi. Kula badhe nyuwun pituduh. Kula niku sampun boten anggadhahi sudarma. Urip kula kedarang-darang sinaos ageman kula tasih jangkep. Didol. Lah kok ati. Didol go mangan. Nanging tumindak kula boten karep kula dhewe. Jane karepe sapa kowe kok ngali tumindak sing kaya ngono? Kepengin rubuhke negara iki. Awit saking Punggawa Praja jenengan, Punggawa Praja ing Sigalu
Punggawa Praja Sigar sapa jenenge? Sindu Brojo. Sindu Brojo. Pawongane kurang ajar. Lah kuwi pancen biyen ya Tumenggung kok. Wis nek ketemu Tumenggung Sindu Brojo. Ayo. Iki wis padha nglumpuk kabeh. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 10 11 12. Lah kowe ora ketok. Aku golek bekakak sing wong 15 cacahe. Lho, isih kurang loro. Isih kurang loro tukang syuting tak elok. Kabeh do wedi. Sing ora wedi mok aku. Sing ora wedi mung, Sing ora wedi mok aku dhewe. Mergo bola kenthel. Sambane kados super gede sampean. aku ora dede. Saras. Bapak niku jenenge sinten? Monggo kowe dhewe rak perlu. Sinuwun Prabu Sindu Negara. Iya, aku pancen ora paham biyen sing tetulung lan aku pancen kowe. Ning Tenane jenengan sapa kowe? jenengan samar kalian kula to. Nggih napa mboten? Iya, pancen aku ora ngerti aku ora. Sampean niku Nalendra kok senengane sok samar. Sok ra jelas, sok ra cetha nek nyawang wong. Ya jelas ra cetha wong kok nutupi nganggo topeng. Kowe goleki wong tuaku Sindu Negara apa karepne? Wong karep Kudune sampean nek samar kalih kula. Kudune ora pangkling kalih swara kula. Lah swara sing kaya ngono kuwi ya akeh lho. suara nek iso Saiki karep ben aku cetha tur gambang. Kedokmu kae iki bukaan sapa Ngaten sakjane? nggih. Kula aturi Mas padhaaken sinten kula Mas Prabu. Loh, Lho, ya sinten? itu asmara. Aku ngerti. Lho. Bojoku biyen ora kaya ngene iki. Iki kok malah kaya biduan. Niki bojo sampean. Kula niki. Kula rumasani Sawina Sobon. Iki bapak ya nduk kene. Kok sampean nombrok kowe mau. Ah, sinten niku? Sawina iki lho. Ah, boten. Malah bojone kaya pangeran. Ngelem, bapakmu sing iso ngadeni wong wedok. Lho, Sing kesenian apa? Yo, sebenarnya kok do buka wae. Apa sambungane apa? Bapak. Sepon niku mboten sami ken sing werna-werna. Dadi mana aku rek ijen. Nak kalih kula. Lho enak-enake dirumati anak. Ya nek dirumati bojo aku. Untung bapak mboten sama nggale sing kados. Wong kaya ngono kok isih kepengin golek bojo. Sing nganggur sapa iki? Tenang. Lah iki kok ora nganggur. Oh iya lah iki peku. Nah, iso niki Iya, nganggur, Mbak. Sawu sampean nipe kula to? Lho iya. Lah nggih sampean kok malah omongan celometan ngoten. Ah, nuwun sewu sangesi. Rikala semanten panjenengan kula titipipun nang Jabang Bayi. Sak menika tetu. Saiki katut dados jabang sapi. Lho. Jabang Sawi bayi. Nggih. Bareng gede Becak. iso ngingoni sapi. Ngono. Nah, Kuwi diangkut. Meniki masih di asmara. Iki lho. menika ngarep kono. Ane kene ya meniki. Menika sinten? Paman Kae pamanmu Sindu Sampeyan Asmara. kula piyambak. Sindu Asmara. Iki nyelametake kula iki. Pancen ora kleru. Aku golekmu. Pipi kula. Dimas Sindu Asmara. Yo aku nelakake Gupa nuwun. Wis bisa nyelametke aku saka kridane utawa pakartine ya kadamu ya kadangku Sindu Pawaka. Niku sampun dados kewajiban Sewu nggih. Terus Sampeyan iki arep wis madhep kok wonten Gunung Slamet. Nggih, Ning boten jane pangwasa. sampun mboten gadah. Jalan pangwasa niki lak diasta dening Dening kadang kula Sindu apike Pawaka. niku
apike lho iki. Nggih. Niku teko bareng-bareng tenggone si Galuh. Nah, Jaluk baline negari. Niku jawah kalau resah. Mangger piye? Kapol. Sumela atur sawetawis. Monggo. Kangge nebus dosa lan kalepatan kula. Sinuwun Prabu. Piye? Mbok menawi ingkang ngejeki kawibawan ing Sigaluh menika tasih Sentana. Iya, sesentono. Sedaya kalawat tumindak lan pakartinipun Sindhu Braja. Sindhu Pawoko Ngigit ati kula juwing-juwing. Sindhu Braja kena dirangket ning semenang ngetok gulamun sampeyan. Sinten? Nyala kula. Nalika semanten pawongan menika ingkang bentak sirah kalian kula. Iki Pangeran Tejo. Sampeyan sing bladat aku. Sing bladat iki kuwe. Sing pramoso aku. Piye? Ya iki kakang ngono. Ya tadi sito. Nggih niki. Kurang aja. Sing gawe geger. Ning nuwun sewu. Nek wekdal sak menika panjenengan dereng kecondokan pusaka Sangga Buwana Pancen. dereng saged ngrebake utawi ngrebut panguwasa saking Sindhu Pawoko. Saniki sing jalari nulak perkara pusaka. Nggih. Nggih pusakane digoleki mawon. Pun boten sah goleki niki pusakane Sigaluh menika dados waris Hak waris. sedaya saking pangantipun paman Sindhu Pawoko. Dinten menika badhe kula rebah Bareng golek ana. Apa sing dibutuhke mesti kalaksana. Kas karyane negara mungkin nek entek ya. Duite nek entek gawe. Jo, Nggih. ngono kuwi. Oke, Dok. Kowe ora ngajeni Ratu Sigaluh. Pripun to? Kowe kuwi pepatih ing Sigaluh. Nomor loro kok niki. Nyatane kowe ora ngrumat karo awakmu kok, Jo. Wong kondang duwe panguwasa niku sandang panggo bebas. Bebas apa sandal jabet monggo. Ora ngajeni karo diri pribadi. Jenek ajengan Kusnop jenek. Kowe iki awak dagangan lho, Jo. Aja nganti nglirwakno marang kebutuhan pribadi. Ya. Kudu sregep. Regep to kula. Matus tahun. Adus malah udan ngono ae. Kok iki adus taun Piye kowe tak kongkon wae peranatan ana ing Sigaluh. Pranatan Sigaluh wae kabeh. Contone piye? Sekolahan kula pengen ngajari matematika. Terus Kula pengen ngajari dadu. Main, kecu, terus pamriye. pamrih. Gitu. Mengke ben dolanan dadu, dolanan ben ora ngucek kawibawan wonten ing Sigaluh. Ngono ya. Oke. Bayi tagilan cepet kula boten nangsa dibingkai. Ora mimboe. Kula kan ngombeni tuwak. Ciu Terus pamriye. ben bonor teke. Wah iya Lah niku mengke bocah nek domeni ibune Pinter ya? pinter. Nek pinter minteri ratune. Anjung kayak kawibawan. Terus sumber dana kas karyane. Kas karyane negara. Sawah sing tandurane juru-yuruyu. Kaum tani panen 4 kintal, 8 kintal, 10 kintal ngantek ton. Itu kadane bilang ton. 5 ton. Nah, Sing 4 ton mlebu ning negara. sing sak ton. Kan petani. Lan ora kok. Lho, Pokoke kalau. mboten digantung. Iya. Terus apa meneh? Allah tahu. Keras terus ae kok. Aku iku mbantu kowe peranatan Lho segala iki kowe to. aku ana. Lho gudang seset pabrik. Sing ngubengke rodane pemerintahan kowe.
Jare niki enten ratu sing terbukti. Nggih ta kondang pun sampeyan. Kula kurang sandang pangan lan buka. Kula kepengin nyuwun panggesangan wonten ing Sigaluh kalih ratu anyar-anyaran. Jenengem sapa, Mbak? Jeneng kula Pak Sandi. Sandi. Neng kene ora butuhke. Pateng iso kok tape. Jo, ora saben manusa son gayang saliraku. Jo. Saestu kok. Iki ora ngajeni. Ya kok ngajeni. Kandha jeneng kula niki Sandi kok di rumah. Berat. Tak teruske to Jo. Sandi. Iki awak dagangan. Nah niki kan kok Sandi lah kok teruske to Sandi. Lah kok muni Sandi kok jawabane iki Pak Berat. Aku ora butuh wong sing wis tuwa kaya kowe. Sing tak butuhke sing nom. Ya, Sing nom. Iya, Sing wedok nggih nom. wedok ya nom, lanang ya nom. Lah niki tuwek kok jadi buta mboten. Aja tuwek. Wah, niki awak dagangan. Jo. Sikirno saka iki Datuk Cigaluh. Aku gawe wong Cigaluh. tempiling gledak kok kono. Istighfar sapa setanane kowe? Sawangan aku Siti Pawoko. Belum. Kyai Singgasmana. Sopo iki? Sopo kowe? Raden Pancoko. Putra ing Pasir Batak. Raden Pancolo. Putra ing Pasir Batak. Sing nyawiji kelawan siso-siso Laskar ing Sigaluh. Jo. Dari Balam. Wah, niki tiyang sing malik tinggal. Sindu Brojo Ing sekawit kowe sekawit gone kempot. Kowe kelingan karo aku apa? Nalika semono kowe janji-janji lan aku. Ha iya. Ditulis ning wedo. Wis aku suwaku bebarengan ngrubuke Sigaluh. Ngumi putian. Aku gawe pangobaran, gawe perang. Kawula padha tupes tabet kang tabet. Mbok tindakne. Kowe nyolong Sanggabwana. Pamrih aku bisa dadi ratu, kowe dadi patih. Iya. Ditundone. Kowe kurang cepet nek nampani. Kurang cepet. Sanggabwana kan tak keke kowe cah loro kowe kurang cepet. Menungso ora kena diugemi kandhane iki ya kowe. Menehke ndoro. Mawon. Kowe kakang ratu. Kowe kakah-kakah hangah-hangah sing wajib ngregani kawebaning Batuloyo Sigaluh. Pangeran. Tejuan. Kebunan. Gede. Aku pangeran Tejuan. Jo. Yo kae keturunanmu, ponanmu. Pun Janji piye kowe takon mateni desa? Tejuano mrikala tesih pulang Jabang wonten tengahing alas. Ajeng kok bekakak. Ajeng. Kakak mbok pateni apa ora? Dereh. Durung. Dumadakan wonten tiang damel topeng nempiling kula. Kyai ajeng dipun beto. Hari anak buahmu kancamu. Lho, kliru ere. Namine surat niku kurang ajar. Esuk sore bengi awan nek kula nyadong malah Agama Kuntunegoro. Pawoko pancen boten kula serah. Kula kelamban dadi ratu wonten ing Sigaluh. Ranten kula dipun ububi di sampeyan wonten iku lho terus ngono ki lho. Ke pojok kanan. Yo senajan kepiye wae, Kancane kowe tetep luput. Kowe wis wani mlebu ing pelangkan kanthi nyidra pintuan kang aran Sanggabwana. Iki lho Sanggabwana. Iki lho Le. estunipun boten kula ngerti. Sapa? Nanging sing boten kenyang. Iki bola-bola kowe. Iki Wah aku terus Sindu Pawoko Budi Kunjara dileboke Pajajaran. Ngono. Iya. Arut. Iki iki aja dikunjara. Iki aja dikunjara. salah
apa? Sinuwun. Pun anyep piye-piye. Sesuk ae to. Niki kalasatanipun sampun kalau putane martumpo tumpi-tumpu. Iki mengke kula juwing-juwing ragane nggih pakan lil. Ya, pakan lil kali. Saiki si Galuh wis katon padang jinglang awit pamanmu saiki wis mapan ing pakunjan ora bakal wani ngungkih kawibawan ing si Galuh. Dene iki sangga buwana ana astane bapak saiki nyoh iki Tampanono nggih. Dampar maison danu ing si Galuh kono lenggaono. Nggih, parang Sang Prabu Tejo Anom. Namung kula titip daging sakampel anak kula ingkang ewadene ingkang winati boten dipun kecaken. Kula atur mangsulaken menyang Jih kula tansah emut kaliyan jenengan. Sakmenika si Galuh sampun ayem lan tentrem. Pramila monggo sesarengan sedaya para keluarga ing si Galuh kembul puja Andrawena. Rahayu.